Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa li walidayya muslimin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalan iku kaya iki takwil. Wa kadzalan iku kaya iki takwil al-maji'u utawi teka. Cepet jalan angge cepet. Wa kadzalan iku kaya iki takwil al-maji'u te teka wan nuzul lan temurun bila kaifin kelawan tanpa pertingkah, kelawan tanpa pertingkah. Tsummal muradu nuli utawi perkara kang den karepaken minal istiwa'i saking lafat istiwa wal arsy lan lafat arsy iku uluwu uzbatin dure sifat dure keagungan wa rububiyatin lan sifat kepangeranan la irtifa'u makanin dudu dure panggonan wa masafatin lan kelakon. Faman mengkotai sapa wong iku yatako dalamun nekodaken sapa huaman Allaha ing taman sedene Gusti ku alal arsy ing atase aras wal arsy halauti aras iku mustaqirrun enggon tetep lau kaduwe Allah fahuwa mengkotai maniku kafirun kafir wallahu subhanahu wa ta'ala an ghaniyun an arsy. Wallahu ta Gusti Allah subhanahu wa ta'ala iku ghaniyun zat kang semuge anil arsy saking aras wal kursi lan kursi bayan kulima balik semuge saking setiap barang saben-saben barang silema siwahu kang selain Allah wa munazzahun lan zat kang den suciaken angkul lima saking saben barang srimalayaliku kang ora patut apa huwama biklan Allah wa kullu syai'in uti saben-saben siwiji ku muftaqirun perkara kang butuh ilaihi marang Allah termasuk takwil dari madhab al-khalaf kalimat al-maji dan nuzul itu ditakwili tidak diartikan apa adanya. Ada sebuah hadis yang menjelaskan bahwa setiap sepertiga malam itu Allah turun ke langit dunia untuk mendengarkan orang-orang yang berdoa. Kalau penjelasan ini dimakan mentah-mentah, tidak ada penjelasan, ini bisa tidak benar. Allah kok turun, berarti Allah ada di atas. Kalau ada di atas berarti Allah bertempat. Tidak benar kan akhirnya ya. Seperti di dalam kalimat al-istiwa ala arsy, Allah itu diartikan bersemayam di atas arsy. Al-istiwa kalau orang-orang Wahabi mengartikan bersemayam al-arsy di atas aras. Allah itu tempat tinggalnya di atas aras. Kalau ini diartikan apa adanya,
Berarti seakan-akan Allah itu butuh aras. Ya, butuh aras untuk tempat tinggal Allah. Kalau begitu bertentangan juga dengan kalimat wallahu subhanahu wa ta'ala ghaniyun 'anil aras wal kursi. Allah tidak butuh aras, tidak butuh kursi. Ya. Jadi dalam hal ini ada ayat-ayat yang ayat musyabbihat dan ada ayat yang muhkamat. Kita mengikuti madhab salaf dan madhab kholaf. Ya, madhab salaf itu yang tidak berani menakwili tetapi diserahkan sepenuhnya maknanya kepada Allah. Kalau madhab kholaf ditakwili tapi dengan takwil yang tidak bertentangan dengan sifat-sifat Allah yang lain maksudnya. Allah itu wallahu munazzahun an kulli ma la yaliku bih, disucikan dari setiap apa yang tidak patut dengan Allah. Apa saja yang tidak patut dengan Allah, pasti Allah suci dari hal itu. Segala sesuatu butuh Allah, tapi Allah tidak butuh sesuatu. Tambihun utawi iki kono pepeling siji muhimun kang wigati ida uskila ing dalam markalane den muskilaken alal insani ngatasé menungsa apa syai'un suwiji-wiji min daqaiqit tauhid saking lembut-lembuti tauhid fayajibu maka wajib alaihi ngatasé insan fil hali dalam sanalika apa yakula yen ngucap sapa insan amantu bima huwa shawab indallah. Aman tu iman sapa ingsun bima kelan barang sirema huwa kang utawi maika sawabu perkara kang bener iku sawabu bener indallah ing dalam ngarsane Gusti Allah. Wa yadhhabu lan budal sapa ingsan ila alimin marang wong alim wa yas'alu lan takon sapa ingsan ing alim wala yas'uran orang jembarakan ing insan apa ta'khirut talabi ngakhirakan murih jawaban wa yukfaru lan dan wilang-wilang kufur sapa man in waqafa lamun kandeg sapa man sapa insan wa yukfaru lan dan wilang kufur sapa man atau insan ngono wae wa qafa kang kandhek sapa insan ai taraddada tegese miter sapa insan li anat taradduda karena taman satune miter fil mu'manin dalam perkara kang den imani apa bi al iku yang nyegah apa taraddud nyegah atas dika ing tasdek beneraken bima kelawan barang sinemaja kang teko kang teko bi kelawan nggawa ma ngastoma sapa nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam persoalan tauhid. Awas, ingat-ingat dalam persoalan tauhid ketika di dalam diri kamu ada kemuskilan ya, segeralah kamu mengatakan amantu bima huwa shawab indallah, saya percaya dengan apa yang benar menurut Allah. Sekali lagi, karena bab tauhid itu kalau sedang ngaji tauhid kadang setan juga kan suka mengganggu, setan juga kan suka menggoda hati kita.
yang kadang hati kita, alam pikiran kita itu terbawa kepada pertanyaan-pertanyaan batin kita sendiri, yang pertanyaan itu tidak produktif, sehingga kemudian menyebabkan ada semacam keraguan di dalam hati, ya, keraguan di dalam hati. Nah, kalau semacam itu terdapat keraguan di dalam hati tentang tauhid, segeralah mengatakan aku iman terhadap apa yang benar menurut Allah, dan setelah itu segeralah cari jawaban dari orang alim, sowan kiai sing alim untuk mencari jawaban. Kalau tidak dan hati itu dibiarkan dalam keraguan, hati itu dibiarkan dalam kemamangan, fatal akibatnya ini bisa naudzubillah lama-lama menjadi kafir, ya, lama-lama menjadi kafir. Faslun utawi iki ku angget fasal siji sifate fasal fi dzikri ba'di sifatin nabi, kang tetep apa wa fasal ing dalam nutur sebagian pira-pira sifat kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, wasyama'ili lan pira-pira tindak lampai kanjeng Nabi al-karimati kang mulya, wa nasabi lan nasabi kanjeng Nabi asyarifi kang mulya, wa qad marrolan teman-teman sekeliwat fi awwali hadhihi risalatin dalam kawitane ikilah risalah apa annau temen setene kelakuan iku minal wajibi iku setengah saking perkara kang wajib alal auliya ing atase pira-pira para wali, ing atase para wali ini anak ta'limu man utawi mulang marang wong siliman fi ra'ayati kang tetep ing dalam dadi rakyate aulia, dadi rakyate atau dadi ya pawengkone, dadi rakyate aulia. Wajib mulangake nasaban nabiyyi ing nasabe kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi setiap orang tua sebagai wali dari anak juga wajib mengajarkan, memberitahu tentang nasab Nabi. Wa ba'du sifati lan ing sebagian pira-pira sifate Nabi, dan wajib memberitahu kepada anak-anaknya tentang sifat-sifat Nabi agar anak itu mencontohnya. Al mutawatirata kang tumpa-tumpa fa sayyiduna mangkotai Gusti kita rupane Muhammadun ya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku huwa te sayyiduna iku nabi kanjeng Nabi sifat Nabi al ummiyu kang bangsa ummi, wal ummiyatu te sifat ummine kanjeng Nabi iku mu'jizatun merupakan sebuah mukjizat lau kadhe kanjeng Nabi. Jadi Nabi itu ummi. Ummiyun itu artinya apa? Ummiyu itu jauh dari meja belajar, rak tahu belajar, tidak pernah mesantren, tidak pernah sekolah. Ummi bener kanjeng Nabi. Nah, keummian Nabi yang semacam ini justru merupakan mukjizat. Kenapa mukjizat? Ingatase ummi, ingatase tidak sekolah, ingatase tidak belajar, otaknya cerdas. Ya, jadi fatonah, Nabi itu cerdas. Nah, tapi ini kamu jangan lalu tiru-tiru. Kanjeng Nabi
tidak sekolah. Kanjeng Nabi tidak mondok. Aku tak nderek tindak lampahi Kanjeng Nabi ora sekolah ora mondok. Jare wong kon niru tindak lampahi Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi ora sekolah ora mondok, aku tak tiru-tiru. Ya ora apa-apa narep tiru Kanjeng Nabi sing nggon kuwine ora apa-apa, asal fatonah, cerdas. Asal cerdas. Quran orang ngapalke apal. Ya, orang ngapalke apal. Hukum-hukum tidak belajar tahu. Ora apa-apa kowe. Lah kowe cara wong kulon boro-boro iso kaya ngono kuwi wong ki ngaji wae ora mudang-mudeng kok. Ngaji saja enggak paham-paham apalagi tidak belajar. Jadi orang itu kadang memang ada yang suka nyontoh Nabi. Nabi itu sekali lagi tidak sekolah, tidak belajar itu adalah justru mukjizatnya. Kenapa? Karena memang fatona. Karena Nabi itu punya sifat apa? Siddiq, amanah, tabligh, fatona. Itu sifat Nabi. Ada sifat fatona. Lah kalau kamu siddiq juga diragukan, amanah apalagi, tabligh. Alah pemerintah tabligh wong kon ngomong nang ngarepe wong oke wis ndledeg. Ya, fatona lolak kaya ngono kuwi. Kok arep ora sekolah, arep ora mondok, ya wassalam. Akhirnya menjadi kal hayawan. Ya. Al-Arabiyyu kang bangsa Arab, Kanjeng Nabi itu orang Arab, keturunan Arab. Al-Hasyimiyyu kang bangsa Hasyim, Al-Quraisyyu kang bangsa Quraisy, suku terbaik, suku yang paling terhormat itu adalah suku Quraisy secara kesukuan. Tapi meskipun suku Quraisy itu suku yang paling terhormat, ya sekali lagi meskipun suku Quraisy itu adalah suku yang paling terhormat, tetapi setelah Nabi itu setelah Muhammad diangkat menjadi Nabi, ya tidak semuanya ikut Nabi, tetap ada yang kafir. Maka kemudian ada istilah kafir Quraisy. Akhirnya kalau sudah kafir, kemuliaan nasab, keagungan nasab itu menjadi tidak ada artinya di hadapan Allah. Ya, menjadi tidak ada artinya di hadapan Allah. Tetapi bahwa suku Quraisy itu merupakan suku yang paling bergengsi. Nukhbatu Bani Hasyim kang dadi pilihane tedak turune Hasyim, al-mukhtaru kang den pilih, al-muntakhabu kang den pilih min khairi butunil arabi saking luwih api-api tedak turune Arab. Nabi terlahir dari keturunan Arab, ya. Orang Quraisy itu tadi dikatakan suku terbaik, bani terbaik. Dari bani terbaik itu Nabi lahir dari keturunan yang terbaik. Wa afdalu alam lawi utama-utamane Arab, lalu utama-utamane Arafin nasabin dalam nasab. Awa asyrafu halan lawi mulia mulanya wong Arafil hasabin dalam pangkate Ibnu Abdullah kang dadi putrane Abdullah Ibnu Abdul Muthalib kang dadi Ibnu Abdul Muthalib dadi putra Abdul Muthalib. Jadi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Karena ono sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku ahsanan nas luwih bagus-bagus menungsa bane wajahan wajahe
wa ahsanuhum lan luwih bagus-bagus wa ahsanahum lan luwih bagus-bagus nas apane khuluqan pakertine akhlake wa kana lan ana sapa kanjeng apa wajhu wajh kanjeng Nabi asyarif kang liya mustadiran tirus cara saiki ora mustadiran makna asale bunder tapi tirus apik pas kanjeng Nabi ki wis bagus wonge akhlake apik ya wis Nabi itu luar biasa wong sing paling bagus sak jagat ya Nabi ya, wong sing bagus wajahe dedege bagus akhlake sing paling payah wong wis elek rupane kelakuane elek wis ora ana regane mula kaya kowe kabeh ya, wajahnya sudah wajah-wajah standar Jawa sing pesek-pesek ngono kowe wis ini kan sudah wajah standar Jawa. Kalau masalah wajah atau katakanlah masalah bentuk kita nggak wajib nyontoh Nabi. Yang wajib adalah kita menyontoh, meniru akhlak Nabi. Sekali lagi kalau masalah fisik kita tidak wajib tiru. Misalnya ada orang begini, wah irunge Nabi ku bangir. Aku tak nyontoh Nabi, jur dioperasi plastik. Ndak boleh, itu malah haram hukumnya sebab merubah ciptaan Allah. Ya wis pesek ya wis lah. Ora apa-apa. Wong warang urunge ya bangir pesek nek wis mati ya dadi santapan cacing tanah. Yang penting akhlaknya, yang kita diwajibkan niru itu akhlak Nabi, bukan fisik. Ya. Fisik sudah kita nerima apa adanya. Wis waton urip ngono lah wis. Nerima apa anane wis kaya ngono kuwi. Wajah-wajah Jawa. Ya. Yang wajib adalah niru tentang akhlaknya lah. Sebaik-baik contoh akhlak itu ya akhlak Nabi ya, itu pun kita nyontoh Nabi harus bil ilmi, harus dengan ilmu. Tidak boleh awake dhewe nyontoh Nabi tanpa ilmu secara gradual, secara gemblengan nyontoh kabeh, sebab memang ada sifat-sifat Nabi, ada perilaku Nabi yang biasa disebut khususiyah, khusus hanya diperbolehkan untuk Nabi, tidak boleh yang lain. Contoh misalnya Rasulullah SAW itu beristri sampai 9 saja itu yang pas ditinggal mati. Kalau dijumlah orang yang pernah dinikahi Nabi itu wakilah 13, ada yang mengatakan 12. Itu orang-orang yang pernah dinikahi Nabi, wakilah 12, wakilah ada yang mengatakan 13. Nah yang pas ditinggal setan ya kanjeng Nabi itu ada tinggal 9, itu Nabi. Nah kamu orang Jawa nggak boleh tiru-tiru itu, umatnya itu tidak boleh sampai garwa melebihi kuota. Kuota bagi umat Nabi itu maksimal 4. Wes, aja tiru-tiru. Apa jenengan iki? Wah aku tak garwa kakaknya Nabi. Kaya wong Madura itu ana, wong Madura itu kaji sopo kan Nabi, kaji somong buat. Dilala diparingi sugih garwane sampai 10 digage kamar dhuwur niku anake niku dhewe cita-citane itu mempunyai anak pira ngono 100 sampai 300 itu suara karu-karuan
karepe per garwa 10 per anak manak per bojo manak 10. Wah iki bandot niki kene-kene. Ya. Kuota bagi umat Nabi hanya 4. Itu pun kalau memenuhi syarat. Kebanyakan kan wong-wong wayuh iki sing memenuhi syarat ning syahwate tok. Ya, liyane tidak terpenuhi. Sehingga bojone tarung terus. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ailam yakun tegese ora ana apa wajhuhu ora niku syadida tadwiril wajhi banget bundere wajah. Karena syamsa kaya-kaya tamasatuh sangenge kota jeri lumaku apa syams fi wajhi dalam wajah kanjeng Nabi asy-syarifi kang mulya wala alam Fatihah. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad alhamdulillah alhamdulillah. Coba nek ngaji kuwi leh mapan itu sing ceket-ceket sekian ribu anak lima mapan ya kayaknya waktunya banyak untuk toto. Kayak cah wedok itu ndur jangan wudu nanggon akal ya. Dhuwur ngono iki. Wong nang ngisor wae sak amban-amban ngono sing ngrusuhi aku wae. Kayak sing nang dhuwur kono iki sing wudu nang dapur, aja wudu nang dapur. Saedo kowe cah putri aja wudu nang dapur, aja wudu nang akal dhuwur kuwi ndak boleh. Ribut wae. Wudune nang kulah dhuwur utawa ngisor tak gaweke kulah samono ambane. Ya. Becalanang ya ngono kuwi gerak. Jadi begitu Asmaul Husna langsung berangkat sini kan tetap nabung kamar turun meneh. Kesenangan setan. Ya, kesenangan setan. Ini informasi hari ini di Pondok Mangisan setan lagi syukuran. Kenapa syukuran? Karena banyak yang telat. Dudungingan ngopi setan wah mair mau suwi ngaji ini telat kowe oleh piro sing nelat ki aku nelat ke cah 10 lah jeneng ngopo tak suwe-suwe ki nang WC meneng wae tak kekepi nang WC akhirnya dodo wae nang WC itu permainan setan begitu dongengan koyo ngono kuwi setan kuwi terus ana meneh lah kowe aku nganu bocah ki turun tak ide-ide nggon idep akhir merem ora tangi-tangi. Ya setan jangan dibikin senang tapi setan wajib kita bikin kecewa ya. Sallallahu